Dibuka tutupe. Buka tutupe, ora buka kathoke. Nah. Tak tutuk kowe ngene. Kowe tenan kowe. Kowe tenan. Mbak, mau enggak? Apa? Mau enggak jadi enak? Alah. Aku iki lho, tresnani seliramu lah, tapi kowe malah ora ngerteni aku. Kamu emang mau sama janda anak satu? Loh, ayo ora apa-apa, kita ngono niate kan ngopeni. Iso nyenengi. Bu Kiki. Apa, Nak? Aku pengen pipis. Aduh, pengen pipis ya udah, ayo sini ke kamar mandi, ayo. Ayo kamar mandi. Berdiri. Berdiri tak copotin celananya. Aku wis mumet karo muridku tambah iki meneh. Wis, aku tuh bosan kayak gitu terus Mas Rengga. Butuh pijetan enggak? Demo anu. Nah. Besok aku di Wah, masak. Iki trocok, Bang. Teh tubruk jahe susu. Yen ra nubruk, awake lesu. Iya. Ini lho, Mbak. Mulai podcast moro tamu toh. Iya. Aku lagi ngene awas kejaduk. Sik, jenengan nang kene sik. Mo! Woi. Sopo iki? Suragane sing ndi? Suragane iki no. Tak gawake tamu anyar. Oke, siap, Cuk. Ayo, ayo banget. Iya, siap. Gelem. Gelem. Masuk. Nang kono, Mo. Body gitar. Gitar. Wah, masuk iki. Spanyol. Piye, dijeluk saiki apa engko? Saiki. Saiki no acarane saiki. Bar bodo wae piye, bar bodo. Wah, suwen no, sak dadi ager no. Lho, jeluk saiki tenan. Iya, saiki no. Iya, disingsok sik no. Ngono. Yo. Wah, anjing. Kenari. Dandan sik no. Sing ganteng. Wis. Engko, Mbak. Mbak. Piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Assalamualaikum Mas Pengu. Waalaikumsalam. Mas Ardan. Itu Mbak namanya. Oh, Mas Rengga. Rengga. Rengga, Mbak. Aku boleh duduk nggak Mas Rengga? Monggo, silakan. Oh iya, makasih. Ambune wangi kok. Iya, jenenge penyanyi ya. Wah. Mas mbok lihat aku toh. Nah. Sudah? Udah cantik kok. Wah. Loh, gitu. Gimana Mas Ardan, aku udah sampai sini. Heeh. Tekan kene ditakoni sapa jenenge, Bos? Namanya siapa, Mbak? Nama panjang Kiki Prahasti Fauzia. Weh. Nama istimewa cocok ditulis neng buku nikah kuwi. Hei, kabehmu. Ngomongnya jan. Apa no? Lah apa udah di bojomu? Sing ngomah wis ora ngomah nek ngene iki milik kita. Mas. Oh ta, Bos? Aduh. Iya. Nama asline Kiki bukan Fatmala. Iya. Nama aslinya duh kleru nek. Wah, rasi nulis nang buku nikah. Ora apal-apal Kiki. Nama asli siapa Mbak tadi? Kiki Prahasti Fauzia. Nama tenar. Kalau nyanyi Kiki bukan Fatmala, singkatannya Kiki BF. Iki ngeri. Kiki BF kamu. Kiki BF tahu? BF tahu? Mau lho tak omongi bukan Fatmala kok. Bukan Fatmala, kuwi pikiranmu background biru kok. Bro. Japane sik ora auto ora. 3GP. Bukan Fatmala. Alasannya menggunakan nama panggung Kiki bukan Fatmala kenapa sih? Kenapa ya? Dulu tuh asalnya tuh dari nama Facebook. Oh, Facebook. Kenapa nama Facebookku tuh namanya Kiki Fatmala? Karena Kiki Fatmala kan artis Indonesia di TV. Aku kan bukan artis ya, jadi ini tak jenengi Kiki bukan Fatmala. Kiki wi duduk Kiki Fatmala ngono lho. Kiki duduk artis ngono lho, Mas. Iya. Ning kan calone dadi artis kan iki. Ya, muga-muga ya, Mas. Amin. Kan Singapura bareng iki. Oh. Terus jadi nama panggung malah Kiki BF sampai sekarang. Wow. Kiki Gitu. BF. Wah, masalahnya BF ki kata-kata sing gampang diingat, Mbak. Pak wong Karena lanang mesti ngerti BF, bukan Fatmalah iku lho. Cuman itu aja. Oh. Nggak ada arti lain. Ya eneng, Mbak. Apa, Mas? Ada. Jadi BS dong. Oh, BS. BF tuh apa ya? Apa? Apa, Mas Arden? Alah kowe senengane ae lho. Apa sih kok? Ono HP-ne gur dienggo tok. Oh iya, kita ada HP, Mbak. Ini game, Mbak. Oh iya. Dhisik senengane tuku kaset ning wedi nembunge Mbak duwe kaset ngono. Eh, turun. Aku guyu lho, Dan. Nanti tak kasih tahu di belakang ya, Mas Rengga. Oh, iya. Ya, mau tahu nggak? Ya pengen lah. Iya. Pengen ngerti, Mbak. Ya, nanti tak kasih tahu. BF itu apa? Sak Nah. video-video nih, Mas. Bukan Fatmala. Nah, Iya. ini mesti video manggung, video nyanyi, Oh. video ngonten lho, Bos. Ora video sing silaturahmi biologis. Ora. Turun lho. Kok ngerti toh, Mas Ardan? Lah iya nek omongane ngono biasane kan ngono kuwi. Walah, marai pengen nyerah. Nah. Mas Rengga kok ganti-ganti jenenge toh? Lah iya ora apa lah. Kamu apa nggak ada sing mengingatkan makan toh, kok ora duwe daging toh? Nah, Apa ora doyan maem toh? Ya doyan sih, tapi ora sing nyemangati. Ora sing nyemangati. Ini aku lemah. Berarti kudu Mas Rengga semangat dia yang makan ngono. Oh. Biasanya ngono kuwi nek cah dodok anu mama jangan dilali. Yo. Oh, jangan. Ngeri. Mengingatkan makan. Oh, mengingatkan makan. Tapi saya anu kelingan karo ngomong itu. Ya ngomong. Biasanya ada ini lho. Duwe. Ya belum. Oh, belum. Kuwi mau gur apa? Gur umpama. Umpama sliramu tak tum tak. Yes. Hei. Ini pertanyaan berikutnya, Bos. Mohon dibaca. Kapan pertama kali menggunakan nama panggung Kiki bukan Fatmala atau sebelumnya punya nama panggung lain? Oh iya, aku inget, Mas. Aku dulu kelas 3 SD toh nyanyi ikut Pak Dalang Tantut. Jadi kelas 3 SD tuh namaku tuh Kiki Goyang Inul. Weh. Karena aku tuh bisa menirukan goyang-goyangnya artis-artis, Oh, ngebor. goyang ngebor, goyang Inul, terus ngecor, Uut Permatasari, terus gergaji, Weh. dari Persik. Weh. Nah, terus goyang ngene iki, Mas. Wah. Goyang pargoy. Iya, pargoy rungono to jaman dhisik. Iya, saiki sama. Lah, sampai Kiki goyang Inul sampai kelas 6 SD, bar kuwi aku SMP kuwi sekolah tenanan, Mas, aku ora nyanyi. Oh. Mulai SMA, duwe Facebook itu, terus nama aku tak ganti Kiki bukan Fatmala. Nek kowe mau Mbak iso nirokke goyang Inul gergaji, aku tak pengen ngerti. Waduh, Mas, aku pengen ngerti, Mas. Praktek ngerti ae. Aduh, Mas. Pargoy piye ngok? Yo makane tak kon praktek Mbak. Tapi kowe ning nganggo musik lho, Mas, nganggo iki lho. Heeh. Nganggo Kowe ning tutuk lho. ngendangi, kowe ning ngendangi. Heeh, nganggo tutuk oleh ngendangi. Yo. Tak tung gendang. Ayo. Ayo. Apa sik iki? Apa sik iki? Apa sik iki? Pargoy sik no. Oh, pargoy sik. Pargoy, wah lemes. Mosok ndang-ndang pargoy. Ya wis pargoy musike piye? Musiknya piye? Deng tak deng. Iki ngene iki to. Vitamin. Oh, Ya ndang ndang ndang. Yo, Ndang, Pargoy, nah, Oke. pargoy. Kendangi, Bos. Lagi, Bos. Tung tung gentak tung tung gentak. Ayo. Deng deng deng. Oh, ngono nek pargoy. Deng deng deng. Ah, wis wis. Wes, wes, bali rene, bali rene. Wes. Wes, bali rene. Wes cukup pargoy tok. Wes. Wis. Ya. Apa meneh? Wes, marem. Aku mumet aku. Ora lanjut iku berarti. Ora lanjut. Wes. Wis, ora kuat rek. Lemes tenan. Terus Iki lagi di Wah, goyang ning sandinge tek lemes lho. Iki mau lagi contoh. Apa neh nek ngene? Iya. Iki ya, iki ulekan lho iki, Bro, ora saru. Tapi nak anu. Piye wis? Iki ngomong-ngomong tamu ra dikek wedang iki saru, Bos. Ah, Mas Tak Mas kayak wedang Engga. Ya wis, ya wis. Kowe ngomong karo kenari sik, Pak. Oh iya. Hei. Kenarimu iki. Ya Mas Rengga tekon apa meneh? Seberapa penting sih nama panggung buat Kak Kiki? Penting bagiku kalau nama itu kan ciri khas, punya arti tersendiri. Oh, orangnya gini gini gini. Itu. Waduh, glodek-glodek ae apa Mas Iya. Rengga? Ngolakno anu dalan kok. Yo. Yo. Wes. Iki rane tak ngendi-ngendi iki wis iki ngenah iki. Iki sing ciblok iki dienggo gareng iki. Mas, Oh iya. aku mosok dikei gelas numpak. Ku nggo kowe ya, Mas. Bintang tamune kaya gambar kaya lho. Iki jenis, Mbak, iki dombe. Iya, siap. Wah, ngeri. Teh tubruk jahe susu. Yen ra nubruk, awake lesu. Iya. Tubruk reng. Tubruk reng. Wis. Dah, wis. Wis marem jawabanku Mas Ardan, Oke. Mas Rengga. Apa? Oke, siap. Jawabane Jawabannya apa mau? Tak tinggal gawe wedang. Kok usak-usek kemeringet ngono undangan. Urung kok. Urung toh? Urung. Apa jawabannya? Ya iki kan dari mana anu bukan Kiki BF. Heeh. Heeh. Kiki Fatmala kan anu artis. Lah iki ya Seberapa penting jawabanku mau apa? Ya penting toh. Penting. Karena apa mau, Dek? Aku wis mumet karo muridku tambah iki meneh. Wis diterangke ora mlebu-mlebu. Iki nek anu ngono hukume apa ya? Ra enek Mas nek wonge koyo ngene. Wah, ya ngomong lho. Wah. Jan. Ya, Oke, wis. kembali ke laptop. Monggo Bos dibaca. Ada gak ciri khas dari Kak Kiki seperti goyangan atau kesenggaan semisal goyang gergaji dan lain-lain. Omongannya kayak parut. Ya, Mbak. Ada nggak Ada. ciri khas Mbak Kiki seperti goyangan atau senggaan opo opo Mbak ciri khasnya enek apa ora ngono? Kalau aku sendiri sih nggak pernah mengeluarkan ciri khas ya Mas. Cuman penilaian orangnya kalau aku nyanyi ki mesti ora tahu merengut. Nah, pokoknya ini aku mesti guyang-guyu karo riang gembira. Ora Kayak enek ciri gitu. khas goyang keramas apa. Kalau aku Goyang sih keramas. joget iki apa ya soalnya all penyanyi ki tak tiroke kabeh Mas. Jadi aku nggak punya ciri khas goyangan gitu nggak punya. Cuman kalau aku nyanyi mesti tak kayak kata-kata gitu loh. Aku loh neng kene. Kowe kok malah lunga karo wong liya misalnya kayak gitu. Aku iki lho, tresnani sliramu lah, Hah? tapi kowe malah ora ngerteni aku. Aku ngerti. Berarti semua goyangan itu bisa. Iya, tergantung juga musiknya. Multi talent. Ah. Itu talenta. Kuwi di multi talent iki. Duwe. Goyang tungkak nek iki. Goyang tungkak piye dan goyang? Praktek kowe iso jare goyang tungkak. Itu yang untuk engkau ya ora usah. Sik ditunjuk sik tungkake sing ndi. Tungkak iki. Tungkak iki lho. Terus nek digoyangi Piye goyang tungkak iki? Aku mas mundur. ngene lho Mas. Ini iki saya silo metekis kendangan dengkul. Dadi ngene iki ora kendangan iki. Oke, lanjut pertanyaan berikutnya. Ngomong-ngomong, awal mula berkarir menjadi penyanyi kapan? Ceritain dong. Awal mula jadi penyanyi dangdut. Iya. Awal mulanya itu sering nyumbang lagu, dipeksa-peksa karo bapakku Mas Rengga. Jadi nek Agustus kae aku mesti berkeliaran golek dangdut. Nek enek panggung, aku mesti dijojokke bapakku to Mas, kon nyumbang lagu duet karo bapakku. Bapakku seneng banget. Wah. Nek aku nyanyi, jadi aku kelas 3 SD ngono kuwi dijak. Duet lagune Rondo Kempling. Lah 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 lah. Nah, saka lagu ku lho, Mas, ana artine. Iya. Oh, iya, ini iya. iya. Terus saya urung tekan. Lagu kuwi lagu Rondo Kempling Malam Terakhir. Wes kuwi mesti neng ndi wae duet karo bapakku kuwi. Terus dikenal-kenal diroi dalang itu tadi, Mbak, Mbak. Nduk, gelem ora nyanyi melu wayangan? Dan aku melu wayangan kuwi terus ora tau mlebu sekolah. Mergone kan mulai kan subuh to, Mas, nek wayangan. Terus mantuk wayangan aku turu, bobok, ora sekolah. Kesel. Heeh, ora sekolah, diparani gurune kok ora tau sekolah ki ngopo, jebule dadi penyanyi. Mayang, Bos. Mayang. Disinden. Mayang. Mayang. Mayang iki lho. Ngo. Oke, berarti dhisik ki anu ya, Mbak, seneng golek apa ya? Enek wong Hiburan pentas ngono, panggung. Hiburan panggung terus Pak nyumbang kok panggung maju Oh, tuh. nyanyi nyanyi, ayo nyanyi gitu. Akhirnya di situ bakate ketok. Terus dilihat orang-orang kok dulu suaranya sih amburadul, Mas, tapi kan aku iso ngebor ngecor. Weh. Wah, tetep ngene. Wah, lah iki. Gimana semangat iki gitu. Ayo. Mau lagi contoh warga ya kan. Ngecor barang. Ayo, tukang nyanyi apa tukang ya? Monggo minum dulu. Oh iya. Dijiboke Dan no. Mas Rengga. Silakan. Baleni baleni baleni. Bisa tengok masa ngene. Bersulang, bersulang. Bersulang, diambil ke sik aku. Baleni. Monggo. Ini. Ya, bersulang. Ya, ambil loh. Iki ndi tok? Oh. Dibuka tutupe. Buka tutupe, ora buka katoke. Nah. Ya. Ting. Bismillahirrahmanirrahim. Seger ngok. Weh. Seger banyune apa? Sing seger banyune apa penyanyine? Nyanyi ini. Wih. Bisa ketemu lagi ya. Oh iya, kemarin ketemu ya, Mas. Emang dulu pernah ketemu dah? Ya pas itu pas emang Kamu nyumbang lagu ya? Heeh ta? Mm-mm. Terus merayu-rayu aku. Sekarang kamu merayu-rayu aku. Wis ora. Iso apa ora liyane ning dhuwur panggung? Nah. Ya wis anu. Ya ndang. Coba dirayu. Mbak, mau nggak? Apa? Mau nggak jadi enak. Alah. Ya balani nih. Salah sih. Dihapus. Wis, sik iki anu, tak suwe sik. Wis, yo. Sik. Heeh. Yo ngawasi aku iki lho. Nah, ematno. Eh ngulake raine kok ngulake ngendi? Ya nggak lain ya. Ndang, lah aku wis ben rada anu ora sepaneng. Iki lho mukane ora enak. Iki kok. Piye Mas Rengga? Mbak mau nggak jadi ibu anak kita nanti? Iya. Ayo. Masuk. Ayo. Aduh, jawab apa Mas Mengo? Lah piye Mbak arep memperbaiki keturunan mau memperburuk keturunan? Iki wis piye? Mas Rengga, tak jawab engko ya. Aku butuh mikir lebih panjang lagi. Oh, aku nggak bisa memutuskan masa depanku sekarang. Malah patah hati. Ah, wes. Pikir wes. Jawabannya dipending ya. Pending. Masalahnya piye? Ya apa-apa. Sabar ya Mas Rengga. Laki-laki kan harus sabar. Iya, kuat. Kuat. Kuat piye ngene? Kuat piye? Ngene apa ngene? Wah, iki. Baru ya ini. Oke. Oke, sudah. Sudah? Oke. Kita kembali ke pertanyaan. Ya. Bagaimana tanggapan orang tua saat Kak Kiki memilih menggeluti sebagai penyanyi? Jawab. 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 Mboten, rasa dijawab, Mbak. Dimbu ae. Oke, tak jawab Mas Rengga. Bagaimana tanggapan orang tuaku? Ya seneng banget lah. Wong sing disodor-sodorke ternyata malah jadi penyanyi tok duit. Alhamdulillah. Nah, dan dulu aku tuh sangat disayang karo bapakku karena ibu bapakku ki sempet mau pisah Mas Rengga. Ya Terus gara-gara aku nyanyi, aku ala-ala aku emoh nek ra diterke ibu karo bapak, ndelalae diterke dadi gathuk meneh Mas Rengga sampai sekarang. Alhamdulillah. Berarti Mbak Kiki berkat bernya itu bisa menggathukkan lagi. Menggathukkan lagi karena harus diantar dua orang tua. Nah, benar, benar. Berarti bapak mbok ini seneng nek Mbak Kiki berkarir sebagai penyanyi. Lah kowe arep dadi apa? Tentara yo umurmu wis kokean. Ya, nak ngomong. Selikur. Oh, lagi 21 loh. Selikur iki anu. Ya, lagi kemrampo. Durung wis telat no, Mas. Wis no. Wis no. Polisi wis ra katut kowe. Ora. Arep apa? Polisi tidur. Cocok. Cocok kuwi. Iso. Gak ono aku kok. Tapi kowe kudu gelem nek dadi polisi tidur sing nglindhesi Mbak ya. Iya. Piye? Piye? Apa mau dilindungi Mbak E. Aduh. Aku ditapen. Oke, kembali ke pertanyaan. Ya. Kembali. Banter no, mosok ling abane aku terus kowe genti no. Kembali ke pertanyaan, kembali ke laptop. Entek mul. Bisa. Ngehengi mul. Ora. Selama berkarir menjadi penyanyi, Kak Kiki paling banyak sehari itu pernah manggung berapa kali? Paling banyak sehari itu paling mentok cuman 4 kali, Mas. 4 kali? 4 kali, mentok 4 kali. Nganggo mentok lho sing marai kuat. Tapi 5 juga pernah, cuman sekali tok. 5 kali sehari itu dalam hidup cuman 1 kali tok. Jadi pagi pas masih usum Car Free Day, kan dulu kan aku sering ngisi Car Free Day jam 6:30 sampai jam 9. Nah, jam 9 tuh aku langsung OTW neng job manten. Manten jam 9 sampai jam 12 sampai 12:30. Oh iya. Nah, 12:30 OTW lagi, misalnya acara ulang tahun, boyong manten kan siang. Nah, paling sampai jam 3, jam 4. Paling lama kan jam 5 lah itu pulang. Malam Isya itu nyanyi lagi. Terus aku sempat nyanyi di kafe dulu di Solo kan, kalau di Solo jamnya malam Mas, jam 12 sampai jam 3. Aku lanjut ke Solo. Pulang ke Klaten sampai rumah jam 4. Aku tidur 2 jam kerja lagi aku di sekolahan. Dadi ora turu Mas aku. Ngono kuwi sampai berangsur berapa lama ya? Setahun. Dan aku terus nggak kuat Mas Rengga. Ngeri. Aku capek Mas Rengga. Bacane ngok. Mas Rengga, aku capek. Jan jagongan sik to. Capek. Aku tuh bosan kayak gitu terus Mas Rengga. Butuh pijetan enggak? Iya. Nek sekali manggung kuwi kira-kira ngentekke pirang lagu, Mbak? Nek sekali manggung acara itu paling nek manten itu paling maksimal 4 lagu kalau acara manten kan banyak acaranya toh Mas. Tapi kalau full dangdut ya banyak. Apalagi di kafe itu jam 1 sampai jam 3 itu bintang tamu terus. Jadi rekoso nek neng bintang tamu itu nyanyinya cuma 2 jam tapi enggak duduk, enggak itu langsung. Oh, langsung terus. Terus. Jadi pulang-pulang kok gari ngeses tok, isoe gari desah ngono kae lho Mas. Desah. Desane piye coba? Nek Mas Rengga piye? Pedesen ora desah kuwi. Ah. Berarti 4 kali 4 kali 5. Kuwi berarti 20 lagu. Sedino. Tapi kadang lebih. Tapi sawerannya banyak enggak? Ya kalau saweran itu kan nggak tentu toh Mas Rengga. Ada yang ngasih nek pas bejo mah banyak sawerannya daripada itu honornya. Tapi kalau di kafe kan banyak sawerannya karena kan semakin malam semakin kejam Mas Rengga. Aduh. Semakin malam semakin kejam Mas Rengga. Dadi ora kaya kowe sing diketokke atusane sing ditokke wonane. Heeh, pancingan tok. Ayo. Ono. Nek ning Solo kan ngene tok wis. Penyanyine numpak Brio sing nyawer numpak Mio. Biasanya kalau nyanyi gitu kan dapat saweran. Pernah punya pengalaman yang aneh-aneh pas manggung gak? Semisal yang nyawer neko-neko. Nah, neko-neko iki apa, Mas? Contohnya, Nah, Mas. contohnya, Mbak. Macam-macam. Oh, Contohnya praktek piye, sisan, praktek sisan. Madep rono. Aduh. Kira Bengawan Solo kan. Coba prakteknya sih. Neko-nekone itu loh pertanyaan yang nyawer neko-nekone neko-neko piye? itu gimana maksudnya? Maksudnya ya neko-neko demo anu. Nah, Maksudnya kan biasanya kan ngono kuwi. Demok apa tangan, mengusap kepala apa gimana? Ya sing rasa sopan biasanya kan rangkulan rangkul ngono lho, ngono isor. Gini. Heeh. Oh iya. Oh. Banyak kayak gitu tuh. Jadi rumangsane wong nyawer ki aku wis nggawa duit ya sak karepku kan gitu toh. Tapi bisa apa ya? Tergantung penyanyinya sing nanggepi gimana. Kalau aku sih pernah sawer toh, Mas, disawer. Kamu punya uang nggak? Ini tak contohin dedet ora sih? Nggo diterang. Eh, no. Ya, coba coba. Weh. Wah kan dotrek. Ya kabeh no kabeh. Kabeh to. Nah, coba diketok. Oh, wis ra enak. Nah. Iki dompet apa jeruk iki? Nipis. Menipis ya. Wong semakin menipis. Ngene Mas, lihat sawangan aku. Apa? Tutuke Nah, tutuke tutuke. njuk apa? Kendangan. Tuntuk gentak. Aku lagi ngendange. Tuntuk gentak. Ndang ulatno mbake kuwi. Iki lho lawas nang aku. Tuntuk gentak tuntuk ndang. Ndang. Nah, ngene iki tau. Tuntuk gentak. Oh, ora sopan malah. Ya ora sopan to. Terus aku nyamplek tangane ngene. Oh. Terus sing nyawer kuwi nesu Mas, aku ditarik ngene. Ya Allah. Aku ora ndemok kowe. Ya Allah sakno. Lah iya. Terus aku nangis to Mas, aku di ngonoki kuwi. Aku dideleke kuwi. Motone. Wah, kan Mbak itu. Kok Ngene mudhek. udah apa to? Waktu kuwi kan acara pasar malam. Ya, aku tuh langsung digweret, didelikke neng warung martabak. Ngerti tuh nek neng pasar malam kan nek neng warung martabak dilebokke kono aku didelikke. Soale sing joget kuwi sing nyawer ku mau nesu. Jarene aku wis apa acting ngono lho Mas, dikirane aku etok-etok, padahal kan aku gur ngene to, dhek ora trimo ngono lho Mas. Duite sik goleki sik. Nah, ngono kuwi. Terus yang kedua to, ameh ngene iki, Mak. Nganggo ae lho, ngono. Terus to Mas nyablek bokongku ngene. Ya Allah. Padahal bokongnya ono Nutrijel kan ngono lho. Ah, nak ngomong. Terus to Mas langsung ki. Pemikir tak iki ya Mas. Iki mek ya Mas ya. Tak tutuk kowe ngene. Kowe gotenan kowe. Kowe gotenan. Lah ora ono mek lho Mas. Iki kan etok-etok. Etok-etok ben dhewe tambah akrab to. Nah, tak tutukke ngono terus dheke nesu. Di nganu kancane lah wong kowe ndemok bokongku kok. Nek ra gelem dituthuk ya bayar aku ngono. Ayo. Tak kon Nek bayar piro? Hei, ayo guyon. Nakal lho. Lah iya. Nakal ae. Terus disiake karo MC-ne, Mas kalau nyawer yang sopan. Nah, iya. Ngono. Terus Mas kuwi dinggerke karo kanca-kancane. Wis kuwi pengalaman sing rada menyebalkan. Ya Allah. Kamu besok nek nyawer jangan kayak gitu ya. Ya kan sopan. Mas yo kowe sesuk ndedit okeh dadi artis to, dadi artise Mas Ucup. Nah, nyawer aku kudu sopan ngene wae. Ngene set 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 rangkul set. Hei! Wae. Padha wae. Nangkrok malah. Ngono. Lemes kok. Urung sampe sing sopan piye? Cobanya. Nang sing sopan piye? Ki aku tak nyanyi ki. Yo ngadeg, ngadeg. Oh ya, iya. Kendangi kok. Tak tung tung tak dang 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 dang. Ngene lho. Tiket. Tiket. Nah. Sopan. Pinter banget laki-laki sejati. Iki anu ceritane ngeles Bos Adan diajari nyawer. Masuk iki. Sok nyelengi sing akeh, set nglumpuk pecah dor nyawer. Ayo. So ya, prakteknya ngono ya. Iya. Tapi prakteknya karo aku lho. Kudu karo penyanyi liya. Praktek nyawer. Praktek nyawer lho, ya Allah. Yo ki yo tuh aku kok. Iya pikirane ngono. Nah. Iki tak lebokke tasku oleh Mas Ardan. Ya ojo to. Ya wis tak balekke. Dilebokke meneh ning dompet. Wong makin menipis. Oh, menipis. Oh ya. Ngopo mul-mul? Ayo to. Oh, tuh. Oh iya, oke. 15 lho. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Diomongnya apa? Anu. Kuwi dibisiki apa, Mas? Karo mulidik tukang Iki kendang. tisune kon ngelapke. Ngelapke apa? Tisu ki nek akeh lho. Kon ngelapi tisu. Apane sing dilapi? Ya apa-apane oleh to, Mas? Oleh. Oleh. Kowe dikandani apa? Anu bodine jane kaya apa? Mbah mau. Omongane sedara ya cocok basi anu bodine ya anu. Ya wes jujur bodiku kaya apa? Kaya apa? Pas jeneng Oh, bandeng asin. Bandenge matane mlorok lho Mas ngene. Mbah mau apa? Jangan aku. Nah, bodine kaya anu no. Kaya botol Yakult. Ngeri lho. Mas kok wis kowe sumuk to, Mas? Heeh. Mbok topine dicopot ae. Copot, Bos. Heeh. Kok kaya wong amen. Aduh. Ketok ganteng iki kok. Heeh. Oh sik, wah lenali pati sapa iki? Nah, sik, Bos. Kaya ameh korban ae ditaleni. Ya Allah, Mas, Mas. Dilapi. Kok kamu kok keringetan ta ya? Sik, Mbak. Mripate bahaya ya ngulat kene. Nah. Nah. Wah, wis ngono. Kowe sing ngulatke Tutuk kuwi lho. mangko dipek ngono. Mas, madhepo aku. Nah. Kan wis nganggo kacamata wis aman. Aman. Tak lapi iki lho keringete. Iya. Aduh. Sing telat tisune sing teles katoke piye? Nak ngomong lho wis. Pelanggaran iki nak ngomong iki. Wah, dadi ra ketok. Gelak berita. Gelak berita. Jumlah saweran terbanyak yang pernah didapat berapa? 3 juta. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Padahal bayarannya 300.000. Loh, Bayarannya 3 juta. Berapa kali lipat kuwi? Garing enggak? Nah, berapa kali lipat? Nek gonore 300, sawerannya 3 juta. Heeh, kowe. Pikir negara. 16. 16. Piro? Jawabannya oke lipat. Udah lipat. Oke lipat. Mikir negara lagi. Mikir negara. Wah. 10 kali lipat. Ada gak pengalaman yang lucu waktu manggung? Semisal panggungnya tiba-tiba ambruk gitu pas nyanyi jengsete ketekan solar. Ketekan solar. Oh, Ketekan, kentean. kehabisan. Kehabisan. Telas. Habis. Asap. Habis. Kalau pengalaman nih panggungnya ambruk aku belum pernah Mas Rengga, tapi kalau genset ambruk, kentekan solar terus mati lampu ora nganggo genset pernah. Jadi enggak belum nyanyi sama sekali wis oglangan. Oh, alah. Jam 1 on, jam 4 itu baru nyala. Terus jam maghrib itu udah selesai. Jadi mau nyanyi 2 lagu tok pulang. Gitu sering. Lah gara kan bukan salahku, Kak. Salahnya ora nganggo genset tok toh. Iya. Guru pakai listrik tok. Lah listriknya mati ya udah. Nah, iki pengalaman manggung lucu. Dikira laron. Dikira laron terus oh pokoknya nek nyanyi lucu ya kok. Dikira laron, krek laler. Terus tawane ngentepi. Kok tawon kok ngentepi? Tawon ngentop. Ini nek ngentepi ngene lho, Pak. Nah, iki iya ngentop. Nah. Menurut berita yang berseliweran, katanya Mbak Kiki ini selain menjadi penyanyi juga menjadi guru. Benar atau tidak? Jawabannya benar. Weh. Wah. Iki aku mbok dididik menjadi muridmu yang baik dan benar nih. Awal mulanya jadi guru itu dulu sebelum aku lulus kuliah toh Mas, aku tuh kerja di PT Intan Pariwara. Oh. Itu aku sebagai personalia, cari-cari karyawan gitu. Nah, terus oh, ngerti ra? Kowe ngerti ra? Tahu personalia. HRD ya, HRD. Cari karyawan. Cari karyawan yang mau kerja, yang cari kerja. Gitu, ngurus-ngurusi gaji seperti itu. Terus 4 tahun ada corona datang nih, menyerang. Terus waktu itu Intan Pariwara itu kan di bidang kayak buku kan Mas, penerbit. Nah, sekolahan-sekolahan kan pada tutup, nggak ada yang beli buku. Terus pengurangan karyawan banyak banget. Dan delalai aku tuh tergolong sing beler lah, karyawan beler. Wangkal. Nah, terus aku kena PHK. Habis kena PHK, aku kok gabut ngelamar ke sana ke sini nggak dapet. Terus ditawari jadi operator sekolah karena jurusanku dulu ilmu komputer. Terus ya udah aku bantuin situ, ternyata guruku yang senior itu pensiun. Aku disuruh ngajar. Ya udah ngajar sampai 3 tahun. Sampai 3 tahun di TK. Habis dari TK aku cuti mau kuliah lagi. Jadi sekarang aku cuti dulu yang ngajar. Aku kuliah. Mikir kuliah penting kok. Penting no. Kan isa untuk karir. Tadi ngasah otak ngen luwih cerdas ngono. Iki ilmune mau ning bidang apa? Pendidikan. Ilmu. Karena dulu aku kan jurusannya komputer. Kalau aku jadi seorang pendidik kan harus juga jurusan pendidikan. Jadi aku transfer ke pendidikan guru lagi. Jadi aku nggak tak mikir pelajaran meneh. Jadi aku tuh capek loh Mas Rengga. Aku jadi pengen bersandar. Urate metu sak jengkol-jengkol. Ya gitu Mas Rengga. Jadi aku pernah masih jadi guru, cuman aku lagi cuti. Kemarin aku sempat magang di SD, jadi aku ngulangin yang TK, kuliahku jurusan guru SD. Kan aku rodok mumet ki Mas. Bar ko TK jam 10 pulang. Terus praktek dari kuliahanku itu neng SD, jadi aku jam 10 tekan jam 12 neng SD, jadi aku bolak-balik. Gitu. Iki tolong ulangan babakan biologi lah. Apa enggak capek? Capek, nah aku tadi udah bilang capek. Coba capek. Kamu lo nggak peka. Ini capek pijet ora putus. Alasannya apa kok bisa memilih menjadi guru? Alasanku kenapa memilih jadi guru. Dulu kan aku nggak cita-cita ki Mas jadi guru. Aku pengennya jadi pegawai kantoran. Tapi kan udah tercapai ki jadi pegawai kantor lah. Ndelalai rezekiku malah jadi guru honorer itu tadi. Ternyata setelah tak jalani kuwi menyenangkan gitu Mas Ano. Mengrumati anaknya orang, melatih kesabaran, keibuan. Nah, Bu Kiki aku pengen pipis. Wah, ini tak padahal. Aku lagi wis cantik-cantik iki Mas Wangi, tekan sekolahan enek sing ngompol, aku kudu ngepel. Enek sing pengen aku kudu nyawi, padahal aku lho wis cantik kukuku tak dawake wis tak kutek-kutek ngono kae. Tekan sekolahan ya bali meneh to Mas, nyawiki bocah, ndulang, enek sing sisi ya di sedot. Ngono. Kowe pengen ra? Ditatur. Ora. Ya wis, tak kira pengen tak ulang. Aku kan mengayai kabeh. Sing pilek ya tak sisekke. Ora iso maem tak dulang. Pengen dijibokke apa Bu Kiki iki pengen iki pengen iki pengen iki. Ya tak layani dengan sepenuh hati lah. Dari situ kok Menyenangkan, iso melatih kesabaran, terus ikhlas. Nek semua itu kan jadi terbiasa toh, Mas. Terus aku jadi ngambil transfer kuliah lagi. Iki contoh anu Bu Kiki. Oh iya. Ini Mas Ardan ini balita ya. Ah, ini Rengga. orang tuanya Anu, ya. ini orang tuanya. Mas Rengga ini balita. Bu Kiki ngomong sih. Bu Kiki. Lo pengen pipis. Oh, jangan. Eh kan etok-etok. Etok. Iki nggo contoh. Ya sing ngomong ya kaya anak-anak lah, Bu Kiki, Bu Kiki Bu Kiki, ngono. Bu Kiki. Oh. Sing Yo berarti apa ono. sih? Bu Kiki, Bu Kiki. Apa, Nak? Aku pengen pipis. Aduh, pengen pipis, ya udah ayo sini ke kamar mandi, ayo. Ayo kamar mandi. Berdiri, berdiri. Berdiri tak copotin celananya. Ngono kuwi, Mas, aku nek ning TK. Aduh, lah iki. Iki nyontoh contone Bu Iki Kiki contoh. nek ngajar ning TK ngono kuwi. Nek lagi menghadapi muridnya kepengen pipis ki piye? Nek isih TK kan imut, lah nek wis gondrong. Gondrong piye? Gondrong iki kae lho. Oh ya. Ah iya benar. Ora salah aku. Lalu bagaimana cara membagi waktu antara menjadi seorang guru dan penyanyi? Semisal jadwalnya tubrukan piye, alasane piye? Oh, membagi Tubrukane waktu. piye? Heeh, alasane piye? Oh. Alhamdulillah aku kan ngajarnya kan di TK, TK Pertiwi. Jadinya pulangnya itu 9:30 sudah pulang. Misalnya 9:30 sudah pulang, aku kan jadwalnya nyanyi biasanya jam 9, jam 10. Aku izin sama bu kepala sekolah 8:30 itu aku udah izin. Kan udah dari jam 7 sampai 8:30 aku ngajar. Jadi nanti waktunya anak-anak itu makan snack atau anak TK kan makan snack, makan snack bermain dengan teman itu aku izin, Mas. Jadi aku dari rumah aku udah dandan. Terus nanti sampai lokasi apa neng mobil salin jadi ganti kelambi penyanyi gitu. Kalau pas tubruan alasanku ya itu acara sekolahan pasti udah pada ngerti semua. Gusti Allah kan maha adil. Maha adil. Gitu. Kalau boleh tahu Mbak Kiki, Iya. ini Mbak Kiki ini statusnya apa sih? Oh, statusku. Sesungguhnya Wah, iya aku sing marai diriku. tenteni. Belum tak oto lho. Ya. Aku wis selak pengen nyanyi. Ya. Oke. Ya, maca, Mas. Oke. Kalau boleh tahu ya. Kalau boleh tahu Kak Kiki ini statusnya apa? Single atau sudah punya pasangan? Jawab jujur. Nek kelihatannya gimana, Mas? Wah, aku nek urung bobo. Masalahnya anu. Dilihat-lihat aja. Dilihat, dibentuk dari postur tubuh dan diprediksi BMKG digambar iki ora iso Mbak iki dicontoh Oh, di gitu. Nggak bisa diprediksi ya. Ngomong Mbak tokno ngono ning ngene. Mas tak nyanyi. Sesungguhnya diriku oh memang sudah janda. Oh. Aku janda, Mas. Nah, iki lho. Mas Rengga. Oh, menjanda gimana? Lagi gimana toh? Lah kamu maunya apa? Aku single. Iya, aku single, parent. Iki rondo. Janda Mas Rengga. Sudah berapa lama? Kalau sudah berapa lamanya ya sekitar setahunan lebih. Aku tuh pisah ranjang setahun, terus delnya setahun, jadinya 2 tahun. Aku berarti suwung ini, Mbak. Oh, sik ngok. Piye? Nah, terus kenapa kok suaminya kok kayak gitu? Ya aku tuh nggak tahu ya Mas sama laki-laki tuh. Padahal aku tuh menerima apa adanya. Uang tuh nggak tak permasalahin. Aku tuh cuman butuh perhatian sama digemateni aja. Itu dia nggak bisa. Ya udah daripada aku hidup seumur hidup kan lama kan ya. Daripada aku hidup dengan orang yang salah, aku mending langsung gibas. Aku undur diri. Dan dia tidak mempertahankan aku. Ya sudah, aku alhamdulillah aku sendiri bahagia. Sing wis lunga ikhlasno, sing urung teko entenono, sing wis rondo openono. Hei! Duh, terus cai. Ora kena, Mas. Iki Troco. Iki masalah los langsung itu alam. Berarti anu ya, Mbak, single. Mbak Kiki ini ae. Mbak. Iya, rasa. Rasa. Iki kok bisa entai rasa di. Aku kok ning kene rasane kaya Neko-neko. ora bas, iki ndelok lho. Alah. Tenang, iki. Ya, gimana kamu tanggapannya tentang janda? Nah, Janda penyanyi mesti, Mas, mesti pikiranmu elek toh. Ora. Kondom penyanyi. Enggak gitu. Oh, enggak lah, gimana? Oh. Ayo. Oh, sik. Soalnya kebanyakan laki-laki itu terus nganggep aku mesti kayak geleman, kayak wis penyanyi rondo ngono. Nah, Mbak ini sudah punya anak apa belum? Sudah Berapa? satu. Wah, iki masuk. Nah, iki. Piye? Gari nutuke kowe, Bos. Aduh, nutuke. Buy one get one. Nah, Apa ini? kowe cara tuku. Yo, Aduh. Dan kowe cara tuku babon kowe tok sak anake, Bos, isan. Berarti Jadi jodohmu sak paket. Ayo. Kowe rasa gawe wis digaweke, kowe rasa ngetok wis digaweke. Ayo. Piye? Masuk apa ora? Iki trocoh iki konslet ora iki? Oh, iki anu banget iki. Lho, iki lho, lho. Aman. Ya, lho. Aduh. Keduduk ini arep ngene. Yuk, bisa rampung. Yuk dibaca Pak Adan selanjutnya ini cuaca hujan. Oke. Iya, Kayak banyune. yang- Banyune cocok. Aku nangis ketiban rondo. Kayak woconen mah. Kriteria pasangan ideal dari Kak Kiki ini seperti apa? Ganteng atau Kriteria pasangan, nah, ganteng itu relatif. Aku nomor satu itu laki-laki itu harus wangi. Wangi. Wah, aku pengok ya. Iya. Wangi. Heeh. Yang kedua umpamane dapet yang nggak ngerokok alhamdulillah. Kalau yang ngerokok ya udah nggak apa-apa, sepenting ki dari jarak segini tuh nggak bau rokok ngono. Jadi ngerti oh aku iki piye ngono lho. Atletis? Ya enggak. Enggak. Apa sing Sepenting- rodok ngene? Oh, enggak. Itu bisa bisa dipertimbangkan kalau postur tubuh, muka. Iya, tega. Anu Ora apa-apa. Ah, dadak andi maafine. gede, dawa, ireng, Oh, kaku. enggak, Oh, enggak. aku itu yang penting wangi, setia, cukup satu sama perempuan, gemati, Nah. perhatian, Oke. Nah, dan tanggung jawab itu nomor satunya, tanggung jawab. Nek wong sugih ora tanggung jawab kan tetep beda. Nah, Nek mas ora masalah, Mbak. wong dedet tapi nek tanggung jawab itu tetap berusaha mencarikan untuk pasangannya ya Mas. Ya wis, ayo. Menurutku. Enak iki sing anale wong lanang. Kok kamu Lho, kok ya bos iki, kamu Bos. kok marah-marah toh? Marah-marahi kenapa kamu? Kamu emang mau sama janda anak satu? Loh. Ayo ora apa-apa, kita ngono niate kan ngopeni. Nah. Iso nyenengi. Kowe ngene, Bos. Kowe duwe Pahala. kriteriamu duwe bojo pokok PBB. Apa itu PBB? Pokok bolong beres. Wis. Ah, wis ya iki cangkemmu. Arep piye? Ora, wis kuwi ae. Wis penak ya. Ya. Ora masuk. Pokok bolong beres wis genah. Gampang jodoh. Masuk loh, renggaran rokok loh. Nah, ra ngerokok. Kamu nggak ngerokok toh Mas Rengga? Enggak. Nah, Wangi ya. Oh, wangi ya. wangi. Adus cokak kowe. Lambemu. Lambemu. Oh, ya Allah. Ora apa-apa. Iki Asep iki jenenge kok. berkah iki engko. Iya. Hari ini kan tayangannya sebanyak air hujan. Amin. Amin. Berkah. Oke, berikutnya monggo Bos diwaca aku blereng aku latihan komputer. Laptop wis tak Iki carane piye ya iki? Kak Kiki lebih suka pasangan yang Profesinya. Kak Kiki lebih suka pasangan yang profesinya apa? Iki jane apa ta? Hutan. Payo dhuwur, payunge bocor. Bos. Iki lho kok dadi cedek Nah. banget karo aku. Iki teles kabeh lho, eh. Ayo teles kok. Iki karo aku kok. Oh ya. Wes, tak geser. Lebih suka pasangan yang profesinya kerja. Di kantor. Wah, sama pengusaha. Wah, ngeri. Abot. Abot. Kene sing burahan lepas wis ra iso. Insyaallah. Bismillah. Pengusaha. Kerja, yang penting kerja. Pokoknya yang penting kerja lah, Mas. Enggak harus bersaing. Saingane seragam tambang edan. Piye, Rok? Lanjut no, Oke, lanjut iki gelak di blok gedenge. Blok gedenge. Oke, Mas Ada lanjut. Gimana sih tips-tips atau cara mendapatkan hatinya Kak Kiki? Tips mendapatkan hati aku. Sepenting orang griseni. Terus omongannya ora kasar. Aku benci banget karo wong lanang sing omongane kasar. Oh, galak ora misuh-misuh ngono lho, Pak. Ayo. Nek meh misuh ya astagfirullah. Ora kaya kowe mau. Cangkemmu. Nah. Kamu kaya saya mau lho kowe karo. Ngomong kaya ngono mau. Dadi wong wedoke perlu lemah lembut, disayang. Nek aku nesu aja melu nesu. Nah, iya. Wis tipe gampang ta telu. Iya. Halus. Ora kasar. Nek aku nesu ora melu nesu. Iya, bener. Gampang to gur telu. Gampang. Iya, bener. Oke, pertanyaan berikutnya. Laptopnya setelah teles, Bos. Dekat-dekat ini Kak Kiki ada jadwal manggung di mana aja? Siapa tahu saya bisa nemenin Kak Kiki. Oh, Mas Rengga mau nemenin aku manggung. Iya. Nanti malam aku di Manjur. Oh, terus besok aku di. Lah, masak. Iki terocok, Bang. Besok aku di Pawon Simbok apa mana ya itu Jogonalan itu. Iya, itu hidungnya itu loh ya Allah. Keren. Udah. Di sana di mana ya aku lupa, belum dikasih alamatnya. Cangkrek iki jenenge. Ayo lanjut. Wes sik mul iki. Iki anu itu aneh gombal ora to? Ora aneh gombal ora nyiprat blas. Mbak ngapunten nggih, Mbak. Enggak apa-apa. Kok tulisane iki kok. Tak wonten. Kene uteke ngesut ayo. Apa? Kaya mantan anyar dipayungi bareng. Esemu lho, Mbak. Esemu lho. Ngapa esemku? Manis lho. Iki di luar narasi lho, Mas. Narasi. Biasanya tak goda-godani ngono kuwi caloke. Oh, lah kabeh digodani mah. Tapi ana sing guyu tapi ana sing guyu wis males ya. Ayo. Wis kembali kok meneng ae. Nambah iki. Aku makan guyu to. Oh, guyu aku masuk sing guyu. Masuk sing guyu. Yo. Guyu ora? Oke, pertanyaan berikutnya, Bos. Dibaca, Bos. Aku coba terakhir. Semisal Mbak, kalau saya bisa beli wedhus terus saya mau syukuran nanggap Mbak Kiki buat nyanyi, apakah bisa? Cara menghubunginya bagaimana? Oh, cara menghubungi gampang. Tinggal calling. Nah, aku nek ora ndek nomor sandale terus piye, Mbak? Nomor sandal. Nomor itu loh maksudnya. Nomor apa? Nomor apa? Nomor apa? Maksudnya Facebook atau IG ada enggak? IG ada, Facebook ada, nomor WA ada. Kamu nomor, minta yang mana? Nomor WA, nomor B. Astagfirullah. Nah. Enggak, babas. Heeh. IG-ne apa tekoni? Nah, iku lho. IG-ne apa takono? Kowe ndene gembot to? Gembot. Anu, itu semisal Mas Ardan itu kan mau sunat gitu kan, Mbak. Oh, pengen iya. nanggap Mbak beli wedhus terus nanggap. Ya, Mbak Kiki terus nek ora duwe nomor terus hubungane piye, Mbak? Oh, ya di IG bisa. Di IG itu IG ku Kiki _ bukan Fatmala. Facebooknya juga itu. Nah. Nanti tinggal DM inbox, Mbak aku minta nomornya, aku mau ngejob. Nanti tak kasih. Set. Jadi kalau follow bisa di IG. Oh bisa. Punya IG enggak? Punya IG. Instagram toh. Oh, Instagram. Belum. Oh belum. Hei, gaweanmu kuwi. Kamu tahu? Astagfirullah. So. Aku ngerti kok lo tahu apa ora? Tahu. Tahu. Enggak tahu enggak itu aplikasi apa? Nah. Aplikasi ini ya ono kae. Tahu berarti? Ngerti? Ya, ngerti tapi Jawabanmu lo ngerti apa ora? Kok nganggo tapi-tapi. Mbake lho. Heeh. Ngerti? Ngerti? Ya, ngerti. Oh, ngerti. Dikandani koncone apa golek-golek dhewe? Ya kancaku. Oh, koncone. Aja mbok kanca meneh sesuk kancamu kuwi. Sing ngandani Yogi kan pengguna sekitar kuwi lho. Oh, iki nah iki. Ngerti. Mbak, lek nang rene to. Kenapa? Wajahmu manis kaya wajahmu cantik iki lho. Endi to? Ayo. Punya aku ngelatih gini latih cermin tadi. Karena mau ngapil ya. Oke. Kok kaku apa konslet ya iki, Mbak? Rada cerak. Iki lho. Cerak piye iki? Padahal aku wis geser lho mau. Iki lho kok dana ya ora rasane bahasa doane. Aku nek mikir benging. Oke, lanjut pertanyaan berikutnya. Oke. Kembali ke laptop. Apa harapan terbesar dan cita-cita Mbak Kiki ke depan? Harapan terbesar dan cita-cita. Aku pengennya nanti jadi guru yang teladan. Kalau rezekinya nanti bisa diangkat jadi pegawai negeri. Amin. Amin. Lah punya orang dalam enggak? Punya. Manut pusat enggak punya orang dalam. Bisanya keluar dalam. Iya. Hei. Ngeri ya. Iya. Oke, berarti cita-citanya ingin menjadi guru. Guru ya. Nek gurune kaya ngene aku ya ora tau bolos cah. Genah no. Rugi no bolos. Rugi no. Ayo. Itu saya segera ya. Nah. Gurune iki kowe guru mutan no, Mas. Engko terus jur pengen pipis terus. Ora. Ora. Oke, lanjut pertanyaan berikutnya. Yang Tumben sik. Tumben sik. Tambah diantare garing ngene. Semut tak ta? Iki semut iki sapa? Tambah inceng-inceng lho. Iki rambut. Ketinggalan harta. Wes. Seger ta Dan? Seger. Enek aromaterapi nih iki. Yang terakhir. Ya, yang terakhir. Bagaimana kesan dan pesan Mbak Kiki tentang acara podcast yang amburadul ini? Apakah wajib dibubar? Apakah wajib dibudidayakan atau cukup sampai di sini saja? Kesanku ya seneng karena seneng unik, seneng unik kok alamiah, original, original tanpa disetting sini. Tanpa lho, bocor. Nek disetting ra mungkin. Iya. Seru ya Mas ya, seru. Nggak bosen maksudnya aku aktivitasku ngono iki dadi kayak hiburan lho, hiburan. Kalau apakah wajib dibudidayakan itu gimana ya? Dilanjutkan aja dan aku bisa bekerja sama dengan Mas Ucu Klaten. Gitu. Aku PC. Sebelum ditutup Mbak Kiki, pesan-pesan terakhir untuk anak-anak yang menonton video ini yang pesan-pesan terakhir aku ya. Oh iya. Pesan dan kesan, apa piye? Pesan dan kesan ini lho. Pesan untuk anak muda di seluruh Indonesia. Oh iya, rasa aku terakhir ya. Rasa. Oh iya. Kowe arep bapak. Oke. Aku pesan sama untuk laki-laki seluruh Indonesia aja ya ini. Doraemon beli batik, kalau tidur pakai bantal. Kalau pengen istri cantik, tolong abang kasih modal. Nah. Ya, udah singkat aja ya Mas. Enggak. Modalnya skincare. Enggak tahu modalnya apa. Oke, sekian Sekian podcast Moro Tamu siang ini. Sore. Oke, sekian podcast Moro Tamu pada hari ini. Bintang tamunya Mbak Kiki. Kalau ada Tutur kata yang salah mohon minta maaf, dan ini hujan tadi mohon minta maaf karena banyak suara-suara yang mengganggu. Oke, saya Pengok dan Saya Surengga. Ngomongnya kano lho kono. Siapa? Dan saya Surengga. Dengan Mbak Kiki BF. Iya. Dan saya tukang payung. Iya. Iya. Oke, dadah. Oke, dadah. Tepuk tangan. Lagi apa harapan Mbak? Anu maksudnya? Takon meneh iki. Maksudnya anu lho, Mbak. Harapan Mbak Kiki apa? Apa? Apa harapan Mbak Kiki buat aku? Oh, harapanku buat kamu. Maksudnya aku kudu piye harapan ke depan? Oh, kudu piye? Kudu fokus ya diajak omong. Melihat orang yang tidak lihat, tidak ngomong. Sing ngomong nang kene ngawasi ngono. Ah, ya isih enggak. Tersinggung no. Oh iya. Nek kon ndek sesuk dijak jagongan malah ngawasi ngendi-endi kayak kacamata sisan. Maaf. Maaf ya Mas, tadi tak tutup tremos. Kamu ning kene setrum. Lah ora tak delok aku. Lah apa? Enggak mau. Lah ditutuk mic ya ra ndek mic. Apa lara banget ye? Ora. Lah dene mic iki. Hei. Aku lho menghayati. Menghayati. Minggu sih, Mbak. Ya, Mas. Loh. Cek udan. Lah nganggo mobil udan. Gorengane lho. Ya diturkene Pak montor iki. Iki original iki. Ori ini. Mbak, kita ori. Piye, Dan? Bintang tamu hari ini kowe masuk apa ora? Masuk, jeneng Mbak Kiki kok ya. Wah, cocok to? Heeh. Sesuk bar iki njeluk sapa meneh? Request so. Heeh, mau to Kak, pas arep penutupan mau lho kudune to Pengok saisi ngomong sing kaya ngene lah. Kaya anu sing dienggo anu sing do nonton arep pengen bintang tamu sapa sing diundang main dokumen ngono kon komen. Terus di video iki. Oke. Request bintang tamune sapa ngono. Oke, besok buat kalian silakan komen sing perlu diundang nang podcast Moro Tamu Amburadul iki sapa silakan komen yang banyak di bawah, oke? Ah, yang ngono to. Dadi penonton kuwi sing pengen dilebokke ning kene iki penyanyi sapa komentar. Kok tak undangi? Nyen diundangi mul ding ora aku. Tak takokane. Bersama anak SMK Negeri 1 Klaten dan Nadine Laila. Karo sapa kula jenenge? Meru Sakai. Tak putus wae. Wis di mau iki. Iki digo. Di tok metu, Mbak. Wes. Kot. Kamu mau besok lagi? Iya, besok lagi. Tapi gimana tanggapan Mas Ucup? Bagus, cocok. Okay. Mantap. Okay. Keren, Ardan keren. Ardan Ringga keren. Tosek. Okay.